Guys, kita berkunjung ke rumah Lit Mall. Guys, ini settingnya bener guys, gak kualik-kualik kok wingi. Ini salah banget kualik. Dan panah. Yo cekel wong aku. Oke. Assalamualaikum. Ikan rahang. Dok dulu kan. Dek mulai. Met rute ngene engko mari Leanto ning langsung nang mamah engko muli ning lewat damai kon ngerno awakmu tok engko padamu tok ya wis padam nur iya iki gonjotan ya karo teng nang aku terakhir tadi mobilmu gak sampe mrono terus iku engko nang ning iya kapan met sepedaan teko mae mamet muli. Iya ana ya. Tapi kok aku iki ben nang omah dhewe kok menak tenan mule. Oh iya. Oh iya iso. Hah? Ana ana. Ini terus ya? Iya. Kayak yo